tempat wisata negeri Kayangan. Ya saiki aku ono nang negeri Kayangan utawa jaman wingi-wingi disebut Tol Kayangan tempat iki lur. Tapi amarga jenenge padha karo sing tempat wisata nang daerah Bawang Dieng ya, daerah Cerak Dieng. Makane jenenge diganti saiki dadi negeri Kayangan. Nang tempat iki ikon utamane ya iki tugu ireng sing gedhe iki mau. Tugu sing ireng iki menjadi ikon utamane. Lan saiki wis ana tambahan-tambahan kaya live musik, warung-warung ya tambah lengkap. Beda kaya jaman pertama mbiyen dibuka, iki urung ana. Kadang-kadang wong-wong do salah posting. Dadi fotone tugu ireng iki mau ya kaya kastil iki nanging diposting nang Google Map nang sing Tol Kayangan Dieng Bawang Dieng. Dadine salah kaprah, maksudnya wong-wong dadi salah tujuan. Pengene rene tapi jebule nang Tol Kayangan Dieng. Dadi ora ketemu karo tempat iki. Makane tempat iki saiki diganti jeneng dadi Negeri Kayangan. Letake nang daerah Sawangan ya. Wis perbatasan Cerak karo Selo. Tempat iki posisine sak ndure Ketepas. Utawa air terjun Kedung Kayang. Nang kene hawane adem mergane tempat iki ana nang lerenge Gunung Merbabu. Lah iki sing anyar ana live musik ngene iki. Karo kafe-kafe. Yo nek ngene iki kafene rada larang lur kabar-kabare. Sego goreng 20.000 kanggone wong cilik kaya aku yo rada larang. Nanging nek nang warung sing sak ngisore kae regane soto cuma 10.000. Dadi luwih murah yo pas kanggone aku sing penghasilane isih alhamdulillah pas-pasan. Lagi ikon utamane oke sing foto-foto nang kene. Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi tekan kene iki foto nang ikon tugu kastil iki. Lah terus saranku nek dolan rene ndelok cuaca, aja deadline misalnya dino setu jam loro mangkat. Nah nang kene iki kadang kabut lur. Dadine ora weruh apa-apa, ya ming weruh jaran ini iki karo warung-warung, tapi kuwatengane kabut ora weruh pemandangan kaya sing tak video iki ora. Dadine nek rene tak saranke nek pas ketok gununge kae nah. Kuwi waktu sing tepat dinggo dolan nang daerah kene. Nanging nek pas Gunung Merapi utawa Merbabune ketutup karo awan, ya nek dolan rene ra apa-apa, nanging suasanane kaya nang jero kabut ngono lur, ora weruh pemandangan sing apik iki mau. Nanging ya tetep asik, ora mengurangi suasana apike ya. Nang kene iso oleh suasana dingin karo fenomena kabut kuwi mau. Ya terserah kanggo kanca-kanca nek menawa pengen dolan rene, infone ngono kuwi. Nek pas langite padhang iso pemandangan api, nek langite peteng utawa mendung gununge ketutupan, ya nang kene iki kabut ketutup full. Pereng-perengan iki ora ketok. Nang kene ana fasilitas iki musala.
Terus parkiran yo luas. Menawa harga tikete regane 10.000 per orang lur, terus parkir mobil 5.000. Dadi ne tinggal ngepengke menawa penumpangnya oke ya, berarti tinggal ngepengke 10.000. Lah warung-warung sing murah mau kene iki lur, pinggiran iki. Yo standar teh hangat 3.000. Soto 10.000, bakso ya sekitar semono kuwi. Ya wis lur, ngene iki sik videoku iki. Videoku kaping loro dolan rene ya. Iki mergane wis suasanane beda ana tempat live karaoke karo kafe sing premium ya.